Yeah. Tangarane ngajurit kang ma guru kangsa tata kadya butula wara panjriting torang gesti ora kata hengkan duaca lalayu sapi tekak putih monyet nyatanya jenenge iku Senggana ya jenenge Anoman ngerti kok dadak mawi takon kowe Kartomarma iya dasar nyoto aku goleki Bratasena tak goleki ora sandadak nyemplung samudra ning kudu mati saka tangane Kartomarma wah peduli apa kowe aku sing bakal palang dodo iki dudu perkaramu perkaraku wae mergo kekat danggo tunggal bayu gawe bayuning satriya aku bayuning Rewanda kowe ngentut kowe ya waduh wedhot ngentut kowe ya. Ora saka kan gunem sing tanpa guna. Sumingkir. Aku njaluk patine Bratasena. Langkana kuwandane Senggana. Cedhak tubruk adoh tali jadung dadi banten. Maju saut dawel kuping usuk. Aja takon dosa. Gedeng siramu kowe.
aja mundur. Wah, Anoman. Mundur Anoman. Mundur. Anoman kok ya? Bun. Wah. Lop. Wah. Ayo. Bus. Wah. Bus. Hai. Yo. Bus. Mundur yo. Mundur. Ora ngira babar pisan jebul bener pandugaku. Penemban Durna Sekuton karo Kurawa. Durna njlong-porongke supaya Dimas Bratasena nyemplung samudra. Ning Kurawa maeka nedya mamrih patine kadangku Dimas Bratasena. Yayi. Nadyan ade kaya ngapa? Sadurunge nggonmu nyemplung samudra bakal tak pambengi. Parepaksa tak goleki mandheg Dimas Bratasena mandhega. Sinandang tuning kita prayogane urung monggo Bratasena apa natana tutungane menungsa didhawuhi supaya nyemplung ana telenging samudra Minangkabau yen ora mung kepengin njlomprongake yogaku Bratasena manjing ana ing samudra kowe mesti bakal dipamrih patimu Yengger prayogane wurungna kadangipun Kakang Dimas Bratasena beda apa nggonku dadi ratu nyekel panguwasa ngayomi kelawan kadang kulan para kangkuling Amarta yen nyatane Puntadewa nggonku dadi ratu ning kudu nyawang adikku ingkang tak tresnani ingkang dadi bebanten kalamun Dimas Bratasena nyemplung samudra pangurung mesti dadi kuwanda Kakang Mas Bratasena kula mboten prila menawi paduka badhe manjing wonten telenging samudra Minangkabau menawi paduka adeng lan sugeng kula badhe nderek nyawat-awati Kang Mas Bratasena anakku nggih Bratasena yen kowe isih percaya marang puniku margake wurungna rasanggayuh kawrusangan paraning dumadi manjing suruping pati merga barnggayuh kawruh iki padha karo anguk-anguk ana ing Yumani Lukaya ing Kawacandra Dimuka kang mangkono Yengger Bratasena prayogane Jugarna wurungna Yengger Bratasena.
padananira layung kumelku cemrah nyomaratani mangkono datan kawijil pangandikanipun Raden Bratasena nginyo mangsul mring negari Ngamarta saperlu nyuwun balilah dhateng ingkang Ibu Dewi Kunti miwah para kadang Brata Pandhawa swasana sepa sepilir sepasamun jegrek kaya Tugu Senokarta Dian Bratasena amung pados limpinipun ingkang Ibu Dewi Kunti danguning dangu saya kendho ngenipun nyepengastanipun Dian Bratasena sanalika uncap saking negari Ngamarta kaget kang sami tumingal anakku Dian Bratasena Mas Bratasena kandhangku Yayi Mangkang rasa sumbar lindu bumi gonjing lakon apa Dimas Bratasena apa lumrah apa tumon apa guru kok paring dawuh murid kok nyemplung segara ki yang rapi wulang sing ngawur ora kelakon mula kangsa ki aja digugu aja mituh karo ngendikane Sang Tama Penemban Durna Bratasena balya wah idak Anjana apa Prit Anjani sawangen ana satriya Birawa Sentasa bau balung arep nyemplung samudra ning mandheg mangu kaya iya kaya ora maido mergo dhewek isih sinampiran pakaryan dadi satriyaning praja upama dheweke tumekaning pati rak ya saorarane lirwa saka ing sesanggeman ning yen caraku sing jeneng wong mati kuwi perangane werna-werna mati utama mati nalongsa mati nista mati sampurna yen mati utama pati ning prajurit labo-labo tumrap nusa bangsa negara kalebu wong sing ngantepi karo kasetyane duweni gegayuhan diantepi ora bakal kengguh tetep uga bakuh upama kok mati ku jenenge mati sing utama. Lah yen mati nalongsa kuwi matine wong lara nanging luput tinamba ragane rusak cara carane kurungane rusak manuke mabur bali ana ing asale merga raga ora diragati mula dadi ragangan. Lah yen mati nista ki patine wong suduk slira lampus diri nganyut tuwuh ngendhat tali murda ngrampungke perkara ora bisa. Pungkasane mati ingkang sampurna. Yen mati sampurna
mati ning wis weruh karo dalaning pati. Besok kapan le bali? Jam pira sasi apa dinane apa? Wis uninga ora keweran, mula arep mati ora dadak. Njaluk tulung karo tangga. Kon ngirim donga ora perlu, jalarane wis weruh, ngerti karo dalaning pati. Mula yen bisa nguripi, gaya mati sampurna utawa mati sing utama. Najan mati ning ngantepi karo kasetyane. Yen yo yen ora ya ora. Gagat resang kabirangu renangkul kinempit gampit Raden Bratasena jegrek kaya Tugu Sinokarta dupi mulat Prit Anjana Prit Anjani semune ngiwiwi dhateng tekadipun Dyang Bratasena pepunta ning karep wujuding tekad nedya nuhoni dawuhipun Sang Bapa Guru nenggih Sang Begawan Durna nedya nyemplung telenging samudra minangkalbu.